baleni tak baleni. Dulur karo dulur teng mriki mboten rukun sebabe napa, Bu? Yo maklum, wong wedok itu tercipta dari tulang rungsuk yang bengkok. Pancen wong wedok ning ndi-ndi rata-rata kedunyan iki yo bener. Tapi aja salahke. Wong wedok yo wis ngono kuwi. Makanya banyak orang mengatakan wanita itu lebih tertarik pada laki-laki yang mapan daripada laki-laki yang tampan. Ganteng gua apa nek ra iso ngingoni. Kalau merongos lak sing penting tumpakane mobilmu wong wedok. Wis iki ibu-ibu. Bapak, dulur karo dulur teng ngriki mboten rukun sebabe napa nggih? Heh? Wong kene rada setel Pak Lurah terae Pak Lurah ya. Niki warisan dibahas napa mboten? Kula dik wau dicegat banser nggih mboten ngobrol. Dugi ngriki kalih Pak Yai ngobrol, kalih Pak Lurah ngobrol, tapi demi Allah mboten bahas warisan blas. Kula kuwatir warisan tak bahas aku mulai panitia buk celatu. Buk besiki wonge. Mboten, dalu niki tujuane kanggo ndandani awake dhewe. Kula mboten kepengin ngene isi A, si B, si C, mboten. Tujuane kanggo ndandani awake dhewe, sepakat nggih? Nggih, lah nek ngono tak bahas, Pak Lurah. Ada satu ayat dalam Al-Qur'an, niki mboten tafsir, mboten takwil pangapunten, tapi ayat ini hanya saya jadikan leverage, pengungkit. Walam tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Ibu ngapunten ayat niki kanggo wong lanang, dadi jenengan mirengke nggih angsal ganjaran, mboten mirengke nggih mboten napa-napa. Niki sakderenge kula maknani Bapak, iki marai kanggo wong lanang, tak kei mukadimah. Wong lanang kuwi kok cukup ilmune, cukup bandane, wong lanang kuwi oleh rabi loro telu papat. Tak baleni, wong lanang kok cukup ilmune, cukup bandane, wong lanang kuwi oleh rabi loro telu papat. Semenenge dhisik tok sing wedok gak usah kakehan komentar. Aku ki ngendari sing lanang. Tapi sampean kok rabi loro telu papat kalih Gusti Allah niku didhawuhi walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa. Hei laki-laki yang menikah 2, 3, 4, kalian tidak akan pernah mampu berbuat adil. Aifi kulubikum nek cara Imam Nawawi, maksudnya adil di dalam hati kalian. Di antara istri-istri kalian, walau harastum, walaupun kalian menginginkan keadilan itu. Bapak ibu ngapunten, wong lanang kok duwe bojo loro telu papat, mesti dicoba karo Allah ning ati ening salah sijine bojo sing luwih disa mesti. Semanten ugi ibu termasuk ahlah termasuk keluarga inggih punika anak. Bu, jenengan duwe anak loro telu papat, mesti dicoba karo Allah ning ati eneng salah sijine anak sing luwih dise mesti. Ngeten iki biasane wong tua ora krasa, tapi anak krasa nek dibeda. Anak sing ra patek disenengi udan-udanan bal-balan awake panas. Gak sekolah le, panas, Bu. Delok to. Wis dikandani wong tuwek aja udan-udanan bal-balan. Ngene iki sawah empanas teh nyuntikno neh. Wong ora gelem nurut wong tuwek. Mbok ngesakno bapakmu, delok to, bapakmu mergawe ra roh wayah iki lho, delok gegere iki ileng-ileng. Perkara ning sawah ra tau kelamben. Saiki oleh duit buruan entek kok nggo suntik, anak kok ra anak sing ra patek disenengi. Anak seneng hati untuk disenengi udan-udanan bal-balan awake panas gak sekolah le panas pun delok to. Ya Allah lah kok panas tenan le. Pak, Pak, eneng apa to Bu? Ki lo anakmu ki lo piye awake panase kaya ngene delok to Bu. Iya Ibu, ya Allah lah kok panas tenan piye to Bu piye iki bingung. Mbah Pak, mbah, nek anake sampean iki panas Pak awake biasane mbah ngempet pengin apa rawane kondo Pak biasane Pak. Co ngomongo pengin apa ngono biasane. Bahasa ngeten iki paham jenengan nggih. Sampai kadang-kadang ngenten, ibu terutama nek bapak mboten insyaallah, ibu. Biasanya ono ibu niku senengane ngiting-ngiting, kok niteni wong-wong. Lek, ane ngapa yu? Sok mbene nek aku tuwek melok anakku sing iki lho, Lek, ngajine pinter, sekolahnya sregep anakku sing iki. Ora kaya anakku sing bulu. Lah genyo anakmu sing bulu halah-halah-halah, bojone cerewet ra kaprah. Esok men aku melok anakku sing iki lho ngajine pinter sekolah sing sregep ra kaya sing rau.
lah genyo anak em sing rau tambah nemen sampean iki cah celangap iki cah celangap sing muni cah celangap sampean melok anakku sing iki lho ngajine pinter sekolah sregep bapak ibu ngapunten anak sing rumangsa karo wong tuwa ora pati disenengi ngoten niku biasane kawe cilik mandiri mertikel punya daya juang etos kerjanya tinggi biasane akhirnya bocah sing rapati disening wong tuwa ngoten niku biasane sukses biasane Pak. Tapi ora kabeh Pak sampean kok senduk-senduk ya ning sing ora sukses barang ya ana kok sampean wae mok model. Ya ana sing ora sukses barang. Lah anak sing rumangsa disenengi wong tuwa manja ngoten niku sampe tuwa biasane ya manja. Sampe rabi ya manja akhirnya terus nikah wong tuwa melok dhewe tenan. Lah wong tuwa Pak tambah sepuh sering sakit-sakiten. Seminggu nyuntikno pake, seminggu nyuntikno mboke bojone gremeng. Mas, apa to, Dik? Lah yo ngene iki piye to, Mas? Pake mboke iki lho piye wis suntik ra ning lerene. Apa-apa awake mangan, butuhan apa-apa listrik apa-apa awake to, Mas? Dulure sampean kira telu to, Mas? Iya, Dik. Bulu eneng. Ngerao eneng. Sing muni iki cah celangap, oh mampun celangap, sing muni iki cah celangap. Lah piye to, Dik? Piye? Piye? Lah ya ngene iki piye? Apa-apa wis awake mbok ya suntik-suntike wong tuwa iki sampean jalukke urun. Ya Dik sabar, Dik, aja bengok-bengok to. Iya ya, kok aku tak dolan ning rawuh. Iya ya. Cah celangap kuwi terus kok ngrawuh kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meneng apa le adoh-adoh kok celangap kok rene? Kok gak kaya biasane? Tak pengen cerita masalah Pak E karo Bu E lho Mas, Pak E mbok E iki piye wis lara-larane terus. Wis ngene lho, ngene. Nek cerita wong tuwa kok dhisik wae. Sampeyan disugoi apa karo Mbak E lho ndang diombe dhisik kunu, sampeyan disugoi apa kae ngaku kok kok wasi terus. Terus cah celangape ngombe dhisik. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Bareng nek kesusu ki ngene iki lho. Sumbeneh nek nyugo iki adoh-adoh. Wes lek ngombe kopi ae le yo, yo. Timbang jene kutah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mas, apa le? Gula ning rawuh ki rodok larang ya, Mas. Lah ning apa pahit. Kale iku asline ora kok perkara gula, Dik. Meng iku mbakem iku nek nyugoi kesusu ora dudeg ketok e, Dik, mengkelalen ketok e. Pun-pun Pak Emboke iku piye kok cerita anu. Lah ya to, Mas. Bojoku iki srengen 2 minggu, Mas, wis. Aku ora ditakoki, ora dicekuk wahing. Lah ning apa? Lah ngene iki Pak Emboke suntik terus, Mas. Nek ngger Pak Emboke bar suntik, aku ditukari bojoku. Lah terus lah ngene iki aku njaluk pengertian, Mas. Mangan aku, listrik aku, butuhan aku. Urun-urun suntik to, Mas, sampean. Melok urun suntik, melok nyangga suntik. Dulure ngraune jawab ya penak, Pak. Lah ya to, Lele, sampean nyoro dhewe. Pak mboke iki kawe cilik apa-apa kuwe. Sangu sekolah akeh dhewe ya. Kowe sing gelek ditekokno klambi anyar ya. Kowe sawah ya mbok garap, omah ya mbok nggoni. Ngene lho, ngene. Pancen ngrumat wong tuwa iku ora ana. Gak ning kabar ngrumat wong tuwa penak iki ora ning kabar. Mulane karo Gusti Allah dijanjani swarga. Syarate ngrumat wong tuwek sing oleh swarga wis sampe kudu rindo, ikhlas, atimu kudu legowo le jembar, sing ikhlas sing rindo ngono. Jadi bocah selangap rene njaluk urun dhuwit iki tambah dituturi kon rindo, kon ikhlas, gak karu-karuan. Mbah-mbah, wong kene iki omongane halus tapi rodok nyelkit modele, Pak. Dolan ning bulu yo ngono maneh, Pak. Bapak Ibu ngapunten, wong tuwa krungu sambate anak ngoten niku teng ati mboten kepenak. Pak, apa, Mbok? Lah ya, Pak, anak em karo mantunem iki lho piye? Lah piye to, Mbok? Nek awake bar suntik geger karo bojone. Iki nek diterus-terusno geger iso pegatan anake piye, Pak? Piye nasibe putunem? Lah piye to, Mbok? Piye? Anak em ngrawuke ketoke kok sukses, Pak. Kabare kok mobile telu. Sawahe 30 hektar. Iku mbuh wong ngrawuh sapa ora roh aku, Pak. Kok sawahe 30 hektar.
tokone yo gede-gede. Lah terus piye to, Mbok? Lah yo timbang iki geger terus, ayo melok anakem ning rawuh ngono piye? Yo ora apa-apa, Mbok, tapi yo kondo anakem sing celangap, kok ndang piye to piye yo aku tak kondo. Nak, nggih Mbok enten napa? Tak sawang-sawang, Nak, nek pake karo mboke bar suntik kowe kok tukaran karo bojomu. Ngene lho, nek penyebabe tukaran pake karo mboke, jaga keluargane sing apik, sing rukun karo bojomu, anakmu sing rumat sing apik. Nek penyebabe pake karo mboke, dulurem sing raoke ketoke kok sukses. Pake mboke tak melok ning kono-kono piye? Nggih mboten napa-napa to, Mbok, wong padha-padha anak, padha-padha berhak ngrumat. Nggih, kula terke nggih, menjing rebo mawon nggih ngoten. Jadi ngetero wong tuane ning ngrawu padha karo ngetero ape mondok karo ngaji dina rebo bareng, Pak. Kula sewake napa niki elep napa tosa? Ya aja elep tole wong edek wae tosa-tosa aku nulak. Sewake tosa, Bu, kasur digawa, dandang digawa, kabeh digawa, wong tuane digawa. Teko kene anake kaget. Ya Allah, Pak, mbok niki enten napa? Napa-napa kok dibeto kados tiyang boyongan. Lho iki pancen boyongan, Nak. Anake Pak Mboke sing